Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam, Tru. Kang Gareng, ana apa le? Gong, saya ada apa? Ini awake dhewe kelakon jumujuk. Ya kuwi ana Jalan Raya Kebon Agung, Pake Saji, Kadipaten Malang. Nggih. Iki nuwuni dawuh. Awit nampa timbalan saka panjenenganing Bapak Hendra Setiaji lumantar Ketua Panitia Bapak Haryanto, awake dhewe iki nderek ngestreni utawa ngregengake tirakatan bakal miwiti giling. Nggih Kang Gareng, matur sembah nuwun denipun Petruk wis marambah makaping ditimbali ana Kebon Agung lan uga trangkil ing Pati. Nggih menika namung mujudaken rumaketipun kekadanganing tantawisipun warga Gung ing Kebon Agung kalian pun Petruk sakanca saking Solo. Ngono ya le iya. Panjenenganing Bapak Hendra Setiaji paring pituduh tumrap awake dhewe yen ta wong syukur kuwi bakale ora pekoh ning malah sangsaya bakoh. Ngono ya Tru. Iya. Wong sedekah kuwi ora lumpuh ning manah sangsaya ampuh. Bengi iki ujube nyuwun pangestu tanggal 1 Mei kawitan giling awit saka donganing para masyarakat sing kepareng ndongake bengi iki paring ana wilujeng miring sambikala lan rendemen iso naik lan bisa jumbuh karo apa sing dadi dami-daming para pepundhenku sing lenggah ana kene. Mula anu iki tirakatan ya tasakuran ngono kuwi ta sing jeneng tasakuran ki nikmat utawa nyukuri nikmate Gusti sing wis ditampa dening umate. Wedine tirakatan ki nyuwun apa sing digayuh bisa kasembadan. Nggih. Gandeng iki ujube tirakatan lek-lekan kanthi gelar kelir kuwi bab sing becik. Yen wis ngene iki mujudake kemanunggalan ya, Tru. Awake dhewe bar melu pesta demokrasi nadyan beda pilihan ning saiki wis dadi sawiji atine. Ya kuwi mupuk kerukunan tumrap marang sapa wae. Tuladane kaya bengi iki. Wis yen wis padha keklumpukan ngene iki wis ora mbedakake kuwi agamane apa, kelambine apa, budayane kepiye, bangsane apa, wis ora dibedakake kabeh padha manunggal lahir batin. Mula ora aneh yen wayang kuwi dikudang bisa dadi tontonan ning ya dadi tuntunan tumrap marang kebecikan. Oh ngono iya. Tuntunan tumrap marang kebecikan. Ning wayang kuwi rak ya ana to Kang Gareng, upamane adile wayang kuwi sing digelar ora mung bab sing watake becik wae, sing watake angkara murka ana nggon pekiliran wayang kuwi uga ditampilake mung gumantung kepiye konsumen sing arep menilai kepengin dadi apa. Ngono iya. Kepengin dadi wong sing sabar, tiru Sinuwun Punta. Kepengin wong sing tegas, tiru Ndara Werkudara. Kepengin wong miyur pikire Prabu Duryudana. Kepengin julik Sengkuni lho eneng ta. Kepengin ngalor ngidul watone wareg Bilung. Kabeh komplit. Nggih. Gandeng iki ujube tirakatan ayo lek-lekan sinambi gegendingan dasare anu iki dening panitia gamelan komplit kadawan gawa saka Sala. Oh ngono iya. Wis sawujud-wujude bakune ayo iki padha lek-lekan guyon waton tur maton. Nggih. Nadyan guyon ning aja nganti nglangkahi norma-norma batas kesopanan ya, Tru. Nggih. Ya kuwi mau sing tak aturke Kang Gareng. Nggih. Ibu Waranggana sing kepareng lenggah gawan saka Solo cacah ana 5 kawimbuh Mbak Lucy Brahman saka Ponorogo. Aduh kaya sapi nganggo Brahman. Nggih. Mula iki ditepungke Mbaka siji nyuwun tulung bagian lampu dipun anu Mas dipun padangke rumiyin iki kanggo nepungke Ibu Waranggana. Wah nggih. Iki ditepungke Mbaka siji. Wah, iki sing saka tengenku pas iki. Wah, jan piye le menik-menik sajak le anu kemekep. Tembung kemekep kuwi apa? Anu gemeske ngono nggih. Monggo dipun asta mikrofonipun, Mbak, dipun tepangaken nggih. Nggih, Bapak dipun tepangaken. Nami Bapak nggih. Nami kula Kiki saking Tulungagung. Sinten? Ki. Mbak Kiki. Nggih. Kiki sinten? Kiki Karisma Dewi. Wah, Kiki Karisma Dewi. Nggih. Pi dalam saking Tulungagung pasipun pundi Tulungagunge? Nggih, Tulungagung nika lho, Pinka Ngidul nggih.
Wah, la iki. Gur lembu peteng nika lho. Oh, lembu peteng. Nggih. Wah, lah iki kudune sing nderek bapak iki jenengan ning lembu peteng kono cedhak. Oh, nggih. Malah mecitat rene ora apa-apa iki jenenge nggih. Mbak Kiki, nggih. Tasih kuliah menapa sampun lulus napa sih sekolah? Nggih, nembe lulus, Bapak. Lulus saking endi? SMA Gondang. Oh, SMA. Nggih. Nggih, badhe nglajengke wonten pundi? Rabi. Wah. Majengke di rabi kan. Wah, nggih. Sapa sing entuk Mbak Kiki iki bakale kopen. Wong wedok yang bathuke lengar kuwi genah. Iso nglegake sing lanang, heeh. Genah betah. Betah apa? Betah luwe tegese betah prihatin. Nggih, Mbak Kiki. Anu pun kagungan pacar calon apa urung? Tasik jomblo nih. Wah, jomblo. Deh. Upama kepengin duwe bojo, pengen bojo apa? Apa yoga, apa dalang, apa tukang son, apa karyawan pabrik gula kene? Ayo. Tukang suling. Wah. Lah tukang suling. Lah mergi mengke lek tukang kendang dikeplaki lho, Bapak. Oh iya. Ah, nek tukang kendang mau dikeplaki. Nggih. Itu tukang nyiter mau keri mau diuwek-uwek ae. Nggih. Nggih, terus tukang suling. Keluwihane apa nek suling kuwi? Disebuli. Oh, disebul. Tangan iki wonten grayangi. Wah. Iki wah jan elok iki. Nggih, makasih. Muga kelakon itu tukang suling, nggih. Ya. Terima kasih nuwun. Candhaipun. Nah. Asma sinten, Mbak? Nggih, sugeng dalu Pak Dalang. Wah, lah iki. Nitik lak. Apa ki dialeke sugeng dalu Pak Dalang. Ya, sugeng dalu Mbak Kayu nek jenenge siapa? Derek tepang nami kula Santi. Mbak Santi siapa? Komplite? Wahyu Chandra Prasanti. Wahyu Chandra Prasanti. Heeh, daleme ngendi? Kebumen, Pak. Oh, lah iki Kebumen, Pak. Ngerti Kebumen iki bangsa ngapak-ngapak. Nah, ya Mbak Santi, tasih kuliah. Napa wis duwe bojo? Oh, tesi. Di mana kuliahe? Ten pundi? Wonten isi Surakarta. Nggih. Jurusan menapa? Jurusan Karawitan. Nggih. Semester pinten? Semester 8. Semester 8. Nah, nggih. Lalu pun anu cara pengen di bojo apa, Mbak? Penting boten yoga. Wah, Liwasika Wisnu iki arep jangkah kae penting ora yoga nggih. Lah mangke wayahe puasa ndomblong, Pak. Oh iya. Nggih nek poso ki yoga sinden prei ya mung delongot tok nggih. Nggih, muga-muga entuk pegawe. Amin. Tak dongake entuk wong lanang sing gedhe tur dawa. Gedhe gegayane dawa jangkae. Amin. Siapa maidu ini? Ya candake. Sinten, Mbak? Oh, iki rada ngenek nggih. Ayo. Nggih, wilujeng dalu. Nderek tepangan. Nggih. Hani. Mbak Hani lengkapipun? Nur Hanifah. Mbak Nur Hanifah pidalem saking pundi? Saking Caruban Madiun. Weh, Caruban Madiun. Nggih. Sampun ber-BPKB napa si single? Sampun. Oh wis nggih. Putra sampun pinten? Nembe setunggal. Wah, lagi siji nggih. Kakung putri? Istri. Oh nggih, tambah siji neh kakung. Nggih. Tur nuwun. Ya candake. Oh, Mbak Eni wis, Mbak Eni ke Pemalang. Hae, candake ayo. Nggih. Wilujeng enjing Bopo. Gaone bapane. Kok tok le tuwik ngono Jenengan masak. kan pun tuwek. Iya. Nah, ya tuwek rumah pindho. Pun tepangaken. Nama lengkap Suci Ovita Dewi. Mbak Suci Ovita Dewi dalem saking pundi? Saking Tulungagung. Tulungagung tesih derek kali Mbak Kiki. Nggih, niku pernahe Mbak kula ning malah Tasik Mbak Kiki. Alit nggih. Oh, nggih awune tuwa mriku nggih. Neneke tunggal. Nggih. Tasih kuliah menapa sampun rampung? Tesih S1 S2 S2 mendhet jurusan menapa? Penciptaan Seni Musik. Penciptaan seni musik. Nggih. Nggih. Pun kagungan garwa napa tesih piyambak? Tesih piyambak. Piyambak. Waduh elak. Sinden anggere sih
ijen ngono sing mirsani iki HP iki sing celorat-celorat foto-foto wae. Jeneng nek sinden tuwek nggawa anak ayo sing cilorot iki ora mung lampu keclap ning watu iki munggah kabeh. Nggih, matur nuwun Mbak Suci, muga-muga kasempatan lulus tepat waktu. Mei iki ra arep anu to, TA to iki. Nggih, Nggih. tapi kadose mundur. Mundur. Oh nggih, muteran apa? Rawang karo ra suwe-suwe. Nggih. Nggih. Mundure kesuwen ku diperiksakne, nggih. Apa kuwi? Lah ya ki dosane diperiksa kok ngono kurang teliti, nggih. Matur nuwun. Yo iki ngaturi bintang tamu, Petuk, Walang Kekek, Mas Klitik, Mas Luruk. Mawon, yo. Mula akeh sing gandrung karo piyai loro iki. Mereka pinter ngadi sarira, ngadi busana, resep yang disawang. Dasare Mas Klitik Luruk saiki lagi naik daun. Ning yo ngati-ati nggih, Mas. Estu. Estu tenan Nggih. Dados seniman kok awrat sanget tok, Gus. Nggih, sing jeneng seniman kuwi kula kalih panjenengan kuwi saling mengingatkan, ora kok nuturi nggih to. Nggih. Kita saling mengingatkan. Saling mengingatkan. Nggih, Jadi- panjenengan saiki wis wah, karyere hebat. Wah, nika lak mung titipan toh. Dados kula penyanyi menika namung sekedar menjadi umat bagaimana bisa bermanfaat. Leres. Ngoten. Nah niki mung titipan arepa dijaluk sak wayah-wayah awake dhewe nggih mboten ngerti. Nggih. Lho. Siji pesthi loro jodoh ngoten iki ta. Ah, Telu nggih. wahyu papat pangkat lima donya. Menika wonten. Menungso ora. Dah wonten gegemanipun Gusti. Nggih. Wonten mula ayo to sing sregepa sedekah lillah. Nggih. Wonten aja iman dana driyah. Leres. Ben besok iso ilayamul kiamah jadi jenazah atine iso bunga. Manut agami kula sing kula rasuk minimal 2,5% kuwi dudu ngene dhewe niku minimal lho. Lah nggih to. Ewadene diluwihi ya malah luwih becik. Ah. Waton ikhlas ora ngarep-arep baline. Sembarang ki yen ikhlas. Nggih. Kelongo akeh, kelongo gedhe, kelongo cilik niku mesti tambah Mas Bayu. Ora mesti, Amin. Nggih. ora mesti. Lho. Wong ki yen ikhlas, Nggih. wong sedekah ikhlas, kelongo kaya ngapa mesti insyaallah entuk tambah. Ora mesti. Kok iso ora mesti iki lho. Wong sunate ikhlas apa ora? Ikhlas. Kayak ya kelong nyatane ya ora tambah ya. Lambemu kok nek ditambahi bingung lemu nyinggahke. Iki wis mencelek meneh karepe. Saya isu ki panggonane nggon kasepuhan iki dingge to. Omonganmu tak rungokne mau iki omonganmu akeh tapi enggak bermutu. Lho. Ki lho. Kudu iso mengklarifikasi lho, kudu iso. Lah wong welinge Mas Klitik kaya ngono cetone wong Lah, sing Cek. ikhlas Pripun? kok bakal entuk tambah yen ora ngarep-arep. Ngene lho. Kulo marofin sedekah tun. Ki lho. Wong iki gumantung saka niatmu inama amanu biniat ngono. Wong iki sedekah ki nggo apa? Loh. Pripun to sampean ki? Lah wong keluarga besar PG Bon Agung wae sedekahe kaya ngene lho. Lah kok sedekah nggih apa ki? Kuwi kena kanggo sangune pati lho lambemu. Sangune mati apa ning kono nek bakul piye Mas Amu? Kok dadak nggo sangu barang. Kok sik ta? Tapi Panjenengan kok bener- iso ngentahke sedekah nggo apa ki karepe piye? Nggon tuntunan agama ya wis ana ta wong sedekah ku bakale kepiye. Nah, Ngono lho. lah nek sampean ora gelem sedekah ki terus sing mbok kongkon sedekah sapa? Bojoku no. Ki. Bojomu mbok kon sedekah. Nggih no. Sing sedekah Bojoku. berarti sampean ra sedekah. Ya aku moh. Nah iki aja meri yen bojomu engko cedhek rahmat. Loh, berarti bojoku apa Rabiah Rahmat sok, Ben? Loh. Kok Rabiah rahmat? Lah kok ngomong bojoku oleh rahmat itu Mas Amu bojoku apa Rabiah Rahmat bojoku? Pripun to Mas Bayu? Karepe ngene lho, yen entuk rahmat, Nah, mergo bojomu kuwi kerep sedekah. sedekah. Lah nggih. Kok oleh rahmat itu berarti sampean bojoku arepe Rabiah Rahmat. Ya. Wah, angel iki. Maksudnya sampean lah ora sedekah. Lah ya. Terus sing sedekah bojomu. Bojomu. Maksudnya bojomu ki mesti bakal entuk wahyu. Masih rahmat kuwi. Kok Wis kenal karo Masih keluarga. Rahmat, ya? Berarti kowe wis kenal karo keluargane rahmat kowe. Ngene lho. Wong kira wong kabeh iki anu kesandangan apes murka karo lali karo kabejan. Lah nggih. Kuwi sing bejo ki sing entuk bejo sok bojomu. Lah, berarti sampean wis kenal karo bapake rahmat karo Wahyu berarti. Bejo itu. Piye ta iki? Maksudnya ki sing dingendikake Gus Bayu ki rahmat, wahyu, bejo. Sak keluarga kuwi. Maksudnya kuwi padha karo nugroho. Bae kuwi.
Piye coba? Kok dijak omong iki. Ngene lho. Wong ki lak wis kinudrate Gusti saranduning badan kuwi wis papan panggonane dhewe-dhewe. Nggih. Nggih to? Ya. Mripat nggo nyawang, irung nggo ambekan, kuping nggih ngrungokke, lambe nggo omong, ati nggo ngrasake, tangan nggo nyekel, sikil nggo mlaku. Lah, ngono lho. Kok arepe ngene wae. Enek sing sitok rahmat mau berarti. Piye to wis diomongi, sarandune badan kok pun cuma ndok piyambak-piyambak. Kewajiban. Nggih kewajiban dhewe-dhewe mripat nggo nyawang, irung nggo napas. Ya. Lambe nggih pangucap, irung kuping nggih ngrungokke, ati nggo ngrasake, tangan nggih nyekel, sikil nggih mlaku. Lek duwe sikil, Nggih mlaku. kursinya sikile pira? Apa? Nyatane ya ora mlaku ya. Ayo ngono. Ya. Ya. Temu. Kok ya kok kono. Ngono. Eling. Ya jelaske Gus. Eling aku ki ya. Ya jelaske. Aku ki ya angel Jan. Angel. Ayo. Karo wong kok angel men. Lah iki wong sanjange. Lah iya to. Lah ya, Ati nggo ati ngrasake. go ngrasake. Tangan kanggo nyekel. Cekel. Kepala kanggo berpikir. Berpikir. Lah kene. Lah ya aku lak tak gugu omonganmu to. Lah iya. Sikil nggo mlaku. Lah, berarti lek duwe sikil, Bisa mlaku. kursine sikile pinten? Papat. Nyatane ya ora mlaku ya meneng tok. Mergo kae benda mati. Arep mangsuli apa saiki kowe? Lek benda mati, Ora iso mlaku, kuwi wis kodrate. sing liwat nika napa jenenge? Truk Benda mati apa hidup? mati. Nyatane ya mlaku kok kene ya rono ya ini. Ya. Ilmune kok ketoke anu. Niki anu tenan niki, ahli tenan niki. Lah aku ilmu tuwek lho Mas. Saking tuweke sedina tiba ping 3 ning jeding. Itu karena teknologi sekarang pesat. Zaman sudah modernisasi. Maksudmu piye? Kayak iki benda mati mergo mlaku karena ada pemikir-pemikir yang luar biasa diwenehi mesin. Lek nek mesine, Pasti bisa jalan. mesin jahit ke ya ora iso mlaku ya. Ya. Piye ya Mesin giling iki mek meneng tok ning kono ya. Nek sing sampean ngomongke mesin jahit kuwi wis beda urusane Mas Jok Luduk. Kae mergo ora iso mlaku dipancal. Lek dipancal Mesti meneng. tur mubeng alate Lah tur alate mubeng ngono. bojoku ndek tak pancal melayu lapor polisi to. Kok Aku ki ngomong karo sampean ki mbok sing anu ngono lho, mutu muatan kualitas bahasanya ki sing jelas. Lho kowe lek ngejak mutu kualitas muatan bahasamu tak tantang lek kowe karo. Loh, lah ditantang lah nek kula kalih panjenengan Mas Bayu. priwon? Kula lak seangkatan to. Loh, aku iso angkatan wong. Beliaunya itu paling tidak S1, SS sarjana seni. Wah, aku S3. Weh, yo entek. Loh. S3 pilek aku. Kuwi ra ngombe. Ya ampun, ki titelitas Mas, titelitas. Lah ya aku S3. SD, SMP, SMA. Berarti SMA metu aku. Kira ra, wong ngono kok jare nganti kok luar negeri. Loh, lek kowe usahaku yo pedhot lho, Mas. Wih, elok lho. Mas Bayu ini sudah diakui dunia lho. Lah, alah. UNESCO lho. Lek dunia kene apa? Aku ki dunia gaib. Wih, ya. Wah, Demit cok. mula raine cat ketok cat ora. Ora bangga piye dadi dalang, Bangga, aja sok meri, aja sok maido. Uripmu ki nempel ning gone kelire dalang kok. Alah yo ora iso. Lho, Sing penting awake dhewe iki kelet ning gone sing nanggap. lho. Kok kowe ngomong kelet ning gone wayang? Lho ya jelas toh. Kok iso? Tanpa ada waktu, tanpa ada tempat, ada peluang, sapa sing arep mempersilahkan nek ra dalang? Yo ora iso yo sing nanggap anggan. Lah, Enek dalang, enek wayang, lek nek sing nanggap. Ayo, bosok kowe. Pinter, kok dengare lho iki kok meletek. Alah. Yo ora sing nanggap. Lah sapa? Yo sing mirsani no. Lah kok iso? Ana sing nanggap dalang apik, bintang tamu jangkep, wiyaga kualitas, nek ora ana sing mirsani, kowe arepe jingkrak-jingkrak dhewe kaya gendeng. Sapa arep guyu? Sapa sing arep guyu? Nah, ayo. Kaya kaset. Yo ora sing delok lho. Lho, lah ngapa? Tukang son lho. Lah ngapa? Enek sing delok, enek sing nanggap, enek wayang lek ora nek sone, bosok telakmu kowe. Bisa neh iki. Yo tukang son. Lha apa? Ayo listrik no. Lah kok iso? Enek son ra ana listrik mbok encepne ning ndi? Yo. Ya ora lho. Lho, apa? Enek sing luwih penting lho. Apa kuwi? Katok lho. Hubungane iki lho apa? Tukang listrik ra katokan apa iso metu? Wah, Ngurup listrik kakel. lecet lambene lecet saiki.
Ya dudu katok. Lah apa? Kolor no. Lah kok iso? Aku katokan tanpa kolor ngencep ning listrik ora mlorot terus ya. Ya carane no. Piye? Kolore sing akeh no. Ya terus. Diriwuk-riwuk ngene. Wong senengane Kok ki kabeh penting. Nggih, Bos. semua itu penting. Nggih. Kebersamaan Lah niki untuk saling melengkapi dan saling menutup itu penting. aja nyepelekke supir becak bakul bakso. Nah. Dupeh kowe dadi wong pangkat Ini. iki ta. Nggih. Aja dadak mengecilkan sesama manusia. Nah. Ning hadapan sing nyipta jagat kabeh iki padha. Ini lho. Ki, dadi gegemamu ning alam dunya ki apa? Ngono lho. Ayo apa? Lho. Ya budi pakarti srawung sing apik. Lah seru takok kowe. Masya Allah dijak omong-omongan kok malah sampean ki tak kandhani dadi Rasa mbok kandhani wong aku pinter mbok kandhani. Wah edan. Oh. Ya wis. Wong ki aja kumalungkung. Ngene wong ki nek seneng nepuk dodo. Nggih. Nggih ta. Wong ki nek wah ki bakal lewo Nah, ngene. wong ki yen sombong mesti keblegong. Ngono. Ya dinggati no. Lho. Omonganmu ki kengidulen ora. Ya ngalor no. Lho. Kemajon omongane kemajon kok. Ya mundur no Mas. Nek dijak omong-omongan ki iso seirama, Lah, selaras. Wis no. Oh, dia omonganmu ki ora kejeron ngono kuwi. Ya mentas no. Pripun to, Gus? Oh, cakep bisa. Sawat teblek tenan. Wong dadi dalang ki wis menak-menake lho. Dadi dagelan ki menak-menake lho. Lah nyapa? Nggih to, Gus? Oh nggih, nek kula ngarani nggih ngoten. Lah ki Kepenak. dadi dagelan metumu ki ming krana delon, wektu ora sepira akeh. Jajal rekosane dadi dalang, Sewengi lungguh, Lungguh. mripat nyawang, Hmm. mikir tangane serakatan ngobahke wayang, sikil njejaki keprak. Sikil tengen tumumpang pupu, sik Oh. jejeg keprak. Lambene omong nek Lambe sewengi. omong, kuwi sik sewengi ngono, jajal. Ndah niyo rekasane nek ngempet, Lah rekoso nyapa dilakoni. Sik. Wong iki Lah, iya, bener. wong iki menungso iki sakala kan nenek. Lek rekoso kae luwih becik ora dilakoni golek sing penak. Lho iki lho ngomong rekoso kok dilakoni. Wah, lah iki. Wong Lah ki iki anu mergo iki wis dadi kodrate. Lah nggih berarti ora rekoso. Oh ngono ya. Oh nggih no Mas. lho nanging lak mengemban amanah dari Kang Rama to. Ada tongkat estafet karena nyanipun Mbah Haji Anom Surata ki lak wis lenggah dadi senior dalang. Mula natah putrane Mas Bayu teruske nggon tahta keluarga pedalangan, mula ya neruske dalang. Orang gumun. Lho, Anak dalang dadi dalang iki ora gumun. Anak yoga dadi yoga ora gumun. bangga to. Janggane ndi itu yang bisa dinamakan kurang kreatif. Lho, wah. Iki jenenge pelak. Oh, ngono Lho, ya. nggih no, Bos. Ya nggih nggih. Ora kreatif. Kudune ki anak ki pangkate sak ndure bapak. Lho, kok sampai padha ki? wah, Lah anakku wae ya tak didik dadi komedian lho. Iya iki putrane Mas Kritik ya ngono lho. Angger diupload wis dadi komedian elok lho. Berarti awakmu wong tuwek sing kurang mendidik. Lah sampean ki terus punya gagasan apa kanggo anak? Anakku lho jos saiki. Sing kelas 2 SMA. Berprestasi. Ketok prestasine sing kelas 2 SMA, pedok Entuk beasiswa. lho meteng saikimu. Oh ngawur ya iki. Wong kualik nalar iki ngene iki. Hebat. Wong ki nek iso ki ya ampun. Anak wedok iki padha karo ngempit gaman ligan. Ki lho. Tegesipun Kuwi nek ora ngati-ati bebayani tumrap awake dhewe contoh kados jenengan kuwi. lho, wong lanang saikimu ya medeni. Lah lek sampe ngetengi wong wedok ya bahaya lho, Bos. Zaman semakin maju, zaman milenial semakin berbahaya. Lek ra ngati-ngati, lanang wedok iki padha wae, kudu ngati-ngati. Tetap nek anakmu nganti wis gagal, Ya jos mlebu TV yo. Lho, Mendino lho, Bos. wah lah iku ukurane kok mau mlebu TV. Lho, kondang viral ya. Viral ya. Lho, teng TV tulisannya anak jog luduk hamil. Lho, jos. Wah. Wah. Lah kok kaya ngono dipamerke malah bangga ki piye to? Lho, bangga no, Mas. Kreatif kok. lah duwe anak nganggur kok kreatif ki lho. Piye mau piye? Lho anak nganggur kok duwe anak meteng nganggur lho kok Lah, kreatif ki. kowe iki pikiranmu piye? Ning ndi-ndi nggone wong meteng kon nganggur, kowe tau temen wong meteng menek klopo. Ora tegese meteng nganggur kuwi ora nek sing tanggung jawab ngono lho. Lho, akeh kok, Bos. Oh diperkosa cah pitu kok. Wah, wis angel iki masyarakat nomor piro iki? Kowe iki mbok yo
Mbok yo nek wong pinter kepengin pinter srawunga karo wong sing luwih pinter. Wong yang kepengin ngerti hukum ya srawunga karo wong sing ahli hukum. Wong yang kepengin apa niku bebles ngono agama, Nah. serawung gandul sarunge kiai. Nah, Ndek ingin tak gandoli dipek ra rangkepan kok. Wah, iki majenun Mas. Majenun ngomong wis. Wong ki Pak paribasan ya Mas. Wong urip ki nun sewu. Awake dhewe ki lek krana kaya sekak to. Dilih ning ndi lak kudu manut. Omonganmu iki mek paribasan. Wong iki sing logika ngono lho. Panggah salah ya Mas. Kleru neh iki. Paribasan kaya sekak. Sing umum lho. Sing Lah umume piye umum? Lah umum nek kowe iki jenenge anak ngono ki berarti kowe wowoan ceblok adoh ki ora saka wong tuane. maksudmu piye? Lho. Wowoan ceblok ki ora adoh saka wite ya. Lah nek sing adoh gondol codhok ya adoh kawite ya. Piye iki? Percaya ra anakku meteng? Napa? Percaya ora? Ya percaya wong Nah, berarti bapak. kowe iki kurang pemikiranmu kurang jenius. Lho. Kok iso kurang jenius? Wong anakku lanang kok meteng iki piye. Lah Karo ponane kok ngantek rapal iki lho. ora apal, ora tau ngomong anu. Tak playok ning ngene iki aku lek wedi lek diamini yoga. Asli ya wedi to. Waduh. Nembang. Itu adalah bahasa kok Iya, iso. Ayo berdua nembang sik. Lah. Sadurunge ibu-ibu. Mas Ridi karo Mas Uruk nembang sik ayo. Wis ngono, angarepe arep nembang apa? Manut kula jenengan gaweke walang kekek ya walang kekek. Boleh, ayo tembake. Wah, ben ketok nek kompak ngono lho. Nggih. Chemistry-ne sinergine iki ana, ketok nek Kakang Adi. Ayo. Kembang mati Mas, kembang kamboja. Tironce siji-siji. Ayo. Dumateng Bapak Hindro Setyo Aji. Ayo. Lho, Lho sing gawe kowe kok takok aku iki piye iki? ya jual beli to. Lho aku kliro ngedol ra tau tuku kok. Wong gelar ki kudu iso nutup. Ngono ada pertanyaan ada jawaban. Jenake karepe piye? Ngono lho, kok iso. Piye, Pak? Lho. Kok teko aku anu sing konekno lho, ora kok wah jak omongan sing simetris ngono lho. Kayak garisan. Wah, jak omong rada inteleksine ora. Ayo. Ayo. Kembang nongo, Nongo. kembang melati. Kembang melati. Tironce-ronce.